Para pangrisa minangka punjering UMKM, Laladan Kabupaten Bantul, wonten atusan jenis usaha kerajinan ingkang katinken dening warga masyarakat. Selas tunggalipun inggih merekaeka kerajinan pisau dapur utawi la ing bangun jiwa. Lalatan krengseng bangun jiwa kasihan bantul mujudaken setunggaling lalatan ingkang kaluka minangka punjering kerajinan la. Usaha kerajinan Latin ing papan menika sampun pul-an tahun lan sampun runtum-murun saking tiang sepuhipun. M Bas Sumini lan Mbah surip salah sawane prajin la ingkang Yoswani pun sampun sepuh tumuki wekdal sak menika tasih nindaken pakaran menika kanthi tumemen. wit saking ngasa ingkang ban bakennik saking plat menggunakan mesin krindo Tumugi masanganggaan saking kajeng ingkang dipun damel semahipun. menawi sampun lating meiko dipunkempalken dateng warga sanes ingkang gadahi jeji bahan lapisi lating Wow mi menggunakan antikarat kados ingkang dipuntindakkentening Bah Supi menika asiling kerajinan Kolau kepur sampun dipun kenton dateng sak Jawening Pulau Jawi bahan baken Kagen melatih menika wesi janur ingkang dipundaengaken saking juragan ing papan menika ingkang dados pepalang ing sale beting nindaken usaha inggih menika telatipun bahan bagen. Saben seminggu dipun piyambai pun sakken damel sedasan kodi ingkang kakentun ing peken lokal gemawon. menawi dipun kenton dateng lalatan sanes paling boten ketah kawan dosonan kodi la pengaosing la setunggal di pun watawis wis tunggal ewu 100 rupiah ananging sinten ingkang nyono. Pileh pedamelan ingkang sampun dipun tindakaken metahun-tahun menika saged nyekolaken putra-putrinipun inggo dados sarjana. Mekaten Indri Saputra lan Abdul Rahim Asung palapuran.